Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki lagune dilanjut apa mandek ngobrol-ngobrol? Lanjut. Oke, kita lanjut. Ya. Apa iki mau? Siap. Matur nuwun Pak Haryanto, terima kasih sekeluarga. Banyuwangi malah usume pacaran ning pinggir laut lho. Kene iki wilayah Lumajang kuwi ngertine lagu Banyuwangi. Lho tapi kan sing nom-nom yo percintaan perlu. Oke. Ning pinggir laut. Oke. Kowe grupmu kono. Oke. Grupku iki. Oh, didem dhewe-dhewe. Oke ya. Anggunge dhewe oke. Siap ayo. Kan sampeyan iki grupku, ono grupmu. Oke, iki ya. Kamera 11. Aku tuwek lho ngono. Alah. Oke. Ya. Oke. Aku sing cah nom-nom. Ya, sebelah iki ya. Bates kene iki, tengah iki. Kamera iki, sarono iki grupku. Ya, iki grupmu. Sampe ini grupku, oke. Oke. Salaman sih. Oke, deal. Ora itu insol. Wah, gonku tuwek-tuwek enak. Yang sebelah sini mana suaranya? Jaga model piye? Turuti. Iki iki lho gon nom. Ora nek gonku nutut ora. Ora apa-apa, santai. Yang sebelah sini keluarga dari Bapak Haryanto, jogi sini ya. Ya, sebelah sini mana suaranya? Ayo tuwek. Bendina mangan sambel gitu banter suarane. Kaping telu. Heng bocah uga marang. Uga gawe. Kaping papat. Dor. Iki lho, gue sing arep telu asik. Bahasa kaping papat yang goli kancane apa? Saya dilengen iki lho. Ngono kaya uyung. Mulane ngejak nyanyi cah nom-nom iki lho. Selawatan. Allahumma sholli ala Muhammad. Dilengen selawatan ngono kuwi lho. Kleruku ibu-ibu lho, kleruku. Mau nyapa mbuh ngono barang. Lah ya mulane milih Rapal ora tak jak. dilengen grupku iki lho, tontonan. Kaping telu. Bocah uga marang. Ruga gawe. Dilengen kaping papat. Podo. Don, ngarep lawang malah petan lho nyanyi. Oh, ngomong le apa lele. Nyapa ngene ngomong apal. Apal, oke. Kaping papat. Lambuh. Ngopo nek cah cilik lho kaping papat ngamar ning dile. Mbok kira lara rumah sakit. Rumah sakit. Alhamdulillah, Pak. Ning kene Mbak Novi karo Mas Andra. Lah kuwi pantene ning kono kuwi. Masalah. Mun dhisik ning kene to? Lho, manten tertib iki kaya wong loro kuwi lho tertib. Ya Allah Gusti. Dadi manten kaya ngono kuwi mangsamu. Lah aku rumasamu ora kaya ngono. Lah awakmu apa tau kaya ngono kuwi? Aku mbiyen ketangkep kok le. Aku mbiyen ketangkep kok. Mulane ora dilungguhno ning ngono kuwi. Nyapa lungguh ngono kuwi? Penting aku tak terang-terangan njaluk anake wong tak gawe api-apian aku ngono. Gawe api-apian piye? Aku wilayah kene iki paham kabeh le. Lah kok iso paham Tempur Sari Bayu dalane mulai mbiyen sampai saiki kok obat nyamuk ya le. Gumun aku ora nek luruse belas. Memang suasana pegunungan ngono kuwi, Pak. Berkelok-kelok biar lebih syahdu. Uhuy. Tapi Pak Haryanto tak akoni jempol. Pak Haryanto piye? Pak Haryanto sekeluarga luar biasa sampai begini. Wah, jan pinter tenan ngenyang campur sari. Masa pinter tenan, pinter nyambung silaturahmi karo dulur-dulure. Nyapa kok pinter? Ora percaya Pak Haryanto ning omah karo aku. Maksudnya ku Mas Percil, biyen ki wilayahku kene iki. Tul kono ki percil, tung kono percil, gagel zaman biyen. Wong sakmene mbiyane mung pengen roh apa gantenge percil. Percil kok iso ganteng kok enek.
percil gandeng napa elek? Elek. Krungu kupingmu. Wis ngomong Krungu kupingmu. Gobokmu kok rek ana. Percil gandeng napa elek? Krungu. Lah yo wis elek ngeyel kowe iki. Sing ngeyel awakmu dari. Bare pengen ngerti gandenge percil kok elek kok sombong. Aku tapi Pak Haryanto iki kancaku pelek. Kancamu Iki lah awake dhewe ning kene aku ning kene ping pira ae. Nek karo Pak Haryanto iki. Pak Haryanto wis ngomong Mas Percil, lah emang masyarakat iki seneng acara koyok ngene iki. Sesuk ulang tahune putrane ditanggapne neh ning lapangan. Alhamdulillah. Yo campur sari ngene panggunge luwih gedhe yo Mas, nganggo sone sing luwih gedhe neh. Enggak, ndelok YouTube. Ndelok YouTube. Ndelok YouTube. Duwe nyikmu iki Pas tak tagerne tenanan kaku. Lah iki pasamu mulai ndek iki campur sari. Pak Haryanto sampai kelangan lho Le. Kelangan napa? Wit iki lho ditebang koyo ngene iki lho Mas Sapu. Iki kelangan iki jambu iki Mas Sapu. Iki apik iki malah. Lah pasamu ngono ki Mas Sapu ora kelangan waya sesuk wah Mas. Lho ngene iki malah dadi bonsai apik. Bonsai dengkulmu ki waya sesuk wah Mas ora wah emang samu. Ya diwowone dhewe tuku ning pasar woe ditandal-tandalno kono. Iki acarane mantenan. Didongakne mantene Mas sapa jenenge? Sapa Mas Bribda sapa? Ayo salah ngomong bedil. Andra. Bribda Andra iki polisi lho iki. Awakmu salah bedil lebokno sel nek koyo ning Hongkong gelem ya. Gelem. Kowe nyapa ngomongane Hongkong lambemu lho kancane. Acarane Lho masmu ning kono dipenjara mbok ngomongane ning kene. Lah iki karo polisi kene. Tapi aku pernah ning pinggir pantai. Saiki pantai rot ilang gitu le saiki le. Pantai kok iso ilang kuwi lho. Heeh, mbiyen aku lungguhku ning kono karo bojoku. Lah kok saiki wis ora enak aku ndek iki mara rono. Lah kok ilang aku ning ndi aku ngono. Bakul tirik-tirik mbiyen iki masamu. Aku lah ning kene iki Pacaran ning kene. Iya, wah bocah. Awakmu tau pacaran ya? Heeh. Ya tahu ya pacaran bocah pekok ya wong jen arek Masa tahu lah muda. Tuwek pacaran Biyen ya lah saiki ora pacaran tapi biyen-biyene wilayah kene iki mulai Tempur Sari, terus Tegal Sari, Tegalrejo, terus rono sithik kene Lumajang. Lah ndi? Ndi? Mate rono balik neh lho Le. Majang. Ojo ngawur senengan. Panganan kene iki enak-enak. Panganane nek Lumajang. Walah, kowe ora roh wingko. Wingkone wong kene atos ora. Enak kenyal. Ya ya enak kenyal ki mangsamu. Lah kok muni atos? Lho ora ning ngono lah atos anu apa ki wingko empuk terus ginjur-ginjur kowe gajeh apa piye? Rumahku. Iki Pak Haryanto kalian Ibu Asih. Bu Asih wis ngendikan. Mas Percil engko mulih tak gaweni gedang. Alhamdulillah Rabbil Percil gaweni gedang seneng gaweni debok. Dadi awake dhewe kok gak padha lho. ora apa-apa. Aku malah wis diomongi Bu Asih. Bu Asih wis ngendika mau ning mburi kan enek beras pirang-pirang sak. Awakmu kon nggawa mulih. Mosok? Heeh. Pokoke beras kuwi kon nggawa mulih percil kabeh ora apa-apa, sing penting cocok karo regane. Oh alah didol to, Bang. Jangkrik. Mas, aku ki pikir aku ki tapi nuwun sewu. Mungkin aku lan duwe gawe ngene iki jan tak akoni jempol Pak Haryanto. Dadi duwe gawe delon sakmene mbiyane iki wong nonton kebak koyo ngene iki. Itu nggawa ndas kabeh ya Mas. Lho ora nggo ndas masamu awak tok ya ora ngedeni. Lah ya maksude rene ora ning ngono ki masyarakat sing sakmene mbiyane koyo ngene iki sampai mulai kono lho kae ketok apa ora aku ya ora roh. Ora roh. Wih bakul teko duk kono sampai teko kene iki mung beteke apa dongakne Pak Haryanto semoga lancar rezekine amin saking ngoten nggih Bu nggih wis ditanggapne didongakne sapa ngerti rezekine luweh-luweh terus nekakne percil ning kene maneh Allahumma amin sing penting aja rega kaya ngene iki lho aku regane sing anyar tapi tenan sing penting kan lah aku ning kene iki biyen iki hari apa hari jadi apa lapangan kuwi acara mari ngono bersih desa acara mbuh petinggi saiki ora nanggap belas ning ndi wong iki apa wis genti to iki petinggi isin sampai wong Pak Haryanto nanggap petinggi ra nanggap yo wah lah sampai ra nanggap yo masamu rugi sing rugi sapa aku rumah saku nak petinggi kene. Lah piye? Lah yo petinggi. Kamu harus bisa memberi iki ngomongi dulur-dulur awake dhewe iki. Awake dhewe kan ning kene menghibur. Piye carane utange lali bengi iki? Utang kok lali lho ya. Khusus bengi iki. Khusus bengi iki ben nganti mikirne utang. Didongakne utange ndang lunas. Amin. Sing utangi lali. Amin.
Ya ora mungkin delel aku lek. Ora mungkin. Tiwas aku amin banter. Tapi iki didongakne kabeh sing apik-apik wae. Dongakno muga-muga saya tambah sing barokah. Amin. Muga-muga sing duwe sawah tambah sawahe. Amin. Sing duwe kebon tambah kebone. Amin. Sing duwe ternak wedhus tambah wedhuse. Amin. Sing duwe pitik tambah pitike. Amin. Sing duwe sapi tambah sapine. Amin. Sing duwe bojo tambah bojone. Iki lho apa kok rumah saku tak Maksudnya tambah sakinah mawaddah warahmah. Lah, kamu menghibur pada malam hari ini dudono kemaluanmu. Oke. Kemampuanmu. Lah ya kemampuan awakmu salah omong kok. Kowe engko mulih liwat ndi le? Aku Liyane dalanku sing lurus apa enak ya? Liyane kuwi mang. Ndasku mumet liwat kono nah. Ngangkrek terus. Nganu Pak, hubungi Doraemon Pak. Pakai baling-baling bambu. Iki lho apa? Nadane nembangne manten. Iki sadurunge menghibur ngomongi manten sik. Nadane Mas. Coba. Iki lho apa nyamuk lho. Ambil suara. Iki lho ngomongi manten. Oh iya. Sadurunge iki ngomongi masyarakat ki awake dhewe nutur-tutur Nganggo lagu apa tutur biasa? Tutur biasa kena, lagu ya kena. Nah nganggo tutur biasa kuwi sing penting awak dhewe sebagai wong Jawa aja sampai lali Jawane. Contone tetep eling Hana Caraka. Hana Caraka aksara Jawa Hana Caraka Data Sawala padha jayanya maga batanga. Nek diwalik Ngata Bagama Nyaya Jadapa Lawa Satada Karacanaha. Kuwi kok pinter le. Ketok enom blegere sing enom Pak tapi uteke. Layak utekmu dengenane setruk. Lah tuwek tak ceweket. Hana Caraka rungono Mas manten. Nek diwalik Ngata Bagama. Ngata Bagama. Ngata Bagama nggo cekelan manten. Contoh ngomong sing apik-apik. Dadi wong lanang karo wong wedok kudune ngomong sing apik-apik. Engko nek ora iso ngomong sing apik-apik luwih becik meneng. Kaya bojoku wis tak latih meneng. Dadi apa-apa tak omongi meneng. Salah tak seneni meneng terus bendino meneng cek out sopi terus. Iya. Ngomong sing apik-apik. To atine ya to awake. Nak wis omah-omah kudune iso to. Ya Mas ya. Ya Pak ya. Rungono tenan iki. Iki rungono tenan. Iki ketoke enom tapi tuwek iki. Sing ngomong dudu slentem iki. Iya. Ngata bo. Kudune duwe bondo. Oh iya. Atau bekal. Atau yang dinamakan itu bekal itu ya. Iya. Bondo. Nek sing wedok bondone ya bondo ayu iso, bondo keterampilan iso. Nak sing lanang kudune wis bondo. Kudune duwe gawean. Ya kuwi wis gawean wis genah. Wis genah kabeh. Gotong royong. Jadi sinergitas antara suami dan istri, antara orang tua dan mertua itu harus bersinergi. Iya. Bekerja sama gotong royong. Maca keadaan situasi bojo pengen kalung ya ditukokno kalung. Bojo pengen blonjo ditukokno blonjo. Bojo njaluk check out ya tukokno dicekatno. Bojo njaluk skincare tukokno skincare. Nah, sing rega 40.000 Mbak ya. Ya ora apa-apa. Skincare 40.000. Enek kuwi cap ndut. Skincare cap ndut. Lah kowe ngomongi oke-oke iki cah saiki ora ngerti. Mas Andra sama Mbak Sopo Novi. Mbak Novi. Mas Andra umpamane Mbak Novi sama eling-eling iki omong aku. Iki omongane percil, sampean rungokne tenan, sampean renungne tenan. Dadi umpamane Mas Andra iki enek panase, enek nuwun sewu enek slemengete, umpamane kesele. Kuwi cukup wong lanang ki pijet ana ning ngarep TV diomongi ya ampun bojoku sing paling ganteng dhewe. Ana Mbak ya ampun bojoku sing paling gede ndang sehat ya Mas dilus-lus 1 2 3 kecup kening piuk selesai mesti waras tenan Pak nak kuwi tenan Pak tapi suwaliane Mas lah umpamane Mbak Novi ki enek panase langsung dikon lungguh langsung dikecup dilus-lus enggak dikon lungguh enggak dikon lungguhne sepeda motor gawa ning toko Mas ya aku njaluk tulung mulai gawakno tukokno kalung gelang kuwi mesti waras sehat wong wedok iki. Masa wong wedok tambane kuwi kabeh. Iya, lha aku mau lho ning buritan salaman karo ibu-ibu. Lha salamane biasa kan ya ngene. Gelange akeh lah kok kesana kropyok. Aku ki jare iki menungso apa uduk aku. Berarti ibu-ibu kene kuwi wanita yang pinter. Pinter apa? Pinter berinvestasi, pinter celeng-celeng utawa pinter menabung. Nabung wong wedok sing seneng emas khususnya gelang kalung ali-ali emas-emasane akeh kuwi wong wedok sing pinter Mas celengane akeh apa jenenge kuwi celengan investasi untuk masa depan sak wayah-wayah butuh kanggo kuwi jenenge investasi bodong
Lah kok jan pas masih foto. Awake dhewe wong lanang duwe dhuwit, wong wedok njaluk dhuwit. Ora njaluk mesti wong wedok. Oh alah Mas, timbangane ra digawe apa-apa, mbok dicandal-candale ning kalung gelang lak sak tunggalane. Kuwi wayahe tuku. Basan wong lanang wayahe adol. Didol ora mungkin kuwi ditangisi le. Oh alah. Lumpuk le suwi kene kaya kene kalau malah didol. Kuwi ra sapa-sapa iki bojoku dhewe. Dadi kowe tak omong. Mriki nggih, Bu. Kok padha to, Mas? Ya padha wong tunggale wong Jawa karo Mas aku. Nadanya C, coba C. Jaga. Ayo. Iki opo wau. Iki nyanyi apa to? Sembarang kowe mar-mar. Kowe lagu apa ta sing anyar lagu apa ta? Anu sebotol minuman ya. Oh iya iya. Bisa ora? Iya. Iya. Oke aku ngeling. Nyanyi wong loro duel. Duel. Ya duet kuwi sing dienggo jajan. Duit Kuwi sing dimut ireng kaya anggur. Duet. Malah duet kuwi sing sak mangkok enek cendole. Dawet kuwi sing dienggo renang wedok pinggir pantai segitiga. Anduk. Kuwi dawet. Anduk. Ora mungkin percil ngomong cawet e ora. Iki. Ngomong ngene. Gara-gara sepotol minuman dia jalan sempoyongan. Apal-apal cilik-cilik. Gara-gara mosok ora apal. Lah terus nyanyi wong ngene lho. Awak dhewe nyanyi model Iya. Oke. Kaya pantun ngono. Aku an, guri yo an. Aku u, guri u. Oke. Wis ngene karo masyarakat kene. Iya. Gara-gara secuil omongan Karo tangga mesti tukar. Awakmu kaya iso ngono Mas. Tuwek kok pinter aku seneng. Tak idoni lho malah aku jak nyanyi kancane wis Aku seneng ngono. Lagu asline ora apal bareng tak gawe lagu asline gak apal aku. Gara-gara secuil omongan Karo tangga mesti tukaran. Ayo toh. Gara-gara secuil omongan Tukaran kok sak dalan-dalan. masalah emong sepele Digawe gede. wong wedok kono kene Mesti padha wae. tangga kere Malah diece. nek tangga sugih Diitung tuyule. Kuwi mesti ngono kuwi nggonku ngono kuwi lak kene ora. Goro. ning kene apa ya ana Mestine ya wonge teko. wonge teko Kuwi mesti teko. Ora kuwi kabeh ngono kuwi lagonku ki. tangga kere diece lah kok tangga sugih Iya no lele. Lah lak kowe apa dadi wong kuwi pengen dadi wong sugih wong kere kowe. lho nek aku ya pengen dadi uangnya lho Pak wong sugih no Pak Wong sugih mesti dhek ngono kuwi diomong wah tuyule slentemi sampe tak pira kuwi masamu. Dadi wong iki sing sederhana kaya aku ngene iki. sederhana piye Iya no apa-apa cukup. Lah bocah pekok kuwi. Kaya ngene iki aku cethuk ibu-ibu, bapak-bapak yang hadir pada malam hari ini. Aku wis rumangsa seneng sebab apa beteke apa percil bengi ki ning kene. sebabe apa awakmu mergo wis nyambung seduluran kawit biyen mesti ning kene terus Golek dhuwit. Kena yo mosok seni nandai kaya aku lak wong Lumajang ki senengane lagu iki. lagu apa Minor. Aku mbiyen nyanyiku iki. nyanyi apa Kau yang mempesona, anggun senantiasa menawan istimewa. Anu kurang dur Mas, kurang. iki lho awakmu mosok gak ngerti penyanyi profesional Banyuwangi percil wis mlebu ning keset apa kae zaman biyen iki lho rekaman Toilet kaset iso wis mlebu ning kaset zaman biyen sampai saiki ning ngene YouTube awakmu kok iso Kau yang mempesona. standar itu masih standar nadanya kurang tinggi bro kamu gak tahu ini percil yang dulu masuk di kaset sekarang di YouTube banyak sekali kamu gak tahu sih Aja omong lho sik kancane. Kau yang
pesona. Standar itu nadanya standar kurang tinggi. Tinggi lagi bro. Pertel ini penyanyi profesional Banyuwangi. Oke. Wah, ya ora kena rumah saku. Lha kok kacane udur apa kowe iso? Kowe nyanyi apa iso jajal coba? Oh, saya untuk nyanyi FF. Untuk tatap mic. Jajal penyanyi. Ayo. Gila niki lak kula mboten saestu. Lak jenengan ningali teng YouTube itu bisa diedit. Tapi pada malam hari ini enggak mungkin bisa diedit. Ngomong nih Mas, nah aku pernah mlebu Indosiar. Iya iya. Ngetengi jaran toh. Iya. Masa acara patroli. Ayo coba. F. Wong ayu tresnamu kinarya tamba sasatra ning Kowe iki nyanyi ora usah ngene-ngene. Lha iki aku dikeploki lho. Lah iya tak dudone iki lho. Tidak usah tepuk tangan Pak Bu, tidak usah tepuk tangan. Apa arti tepuk tangan tanpa saweran? Ayo. Ini pokoknya nuwun sewu niku gulu menjing dipitek tek dadi wedok. Tresnaku ra bakal Kepenaan nadamu kepenaan. Dadi aku ki nyongkok. dah aku ning kepesenan ini malah kalau aku terjadi apa-apa nanti gimana? Apa? Oke. Anu, iki nyanyi. Iki. Ya. Asik kowe wedoke, aku lanange, lagu kaya Romeo dan Juliet ya. Oke? Oke. Paham? Paham? Adane. Kaya Pak Sundoro. Ya, siap. Kowe maca wedok ya, Le. Kowe mbok apane ndasmu lho? Ipin kaya meme. Ya, wis. Oke. Sing ngero kaya meme. Nah, ya ngono le. Lah kok malah kaya anak-anak kucing to le kowe le. Pak, awakmu gak tahu wanita Cina yang cantik itu ngene iki dandanane. Rumasaku malah kaya anak cilik kaya rumasaku. Saiba. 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 Iki lho apa kok? Kowe pisan ae to kancane. Awakmu ping 3, aku yo ping 3. Pisan ae kowe. Saiba. Ciro lupa. Apa? Jawa tiga Jawa. Oh sayangku. Oh sayangku. Artinya Usaiba kuwi bahasa Indonesia. India. Oh sayangku. Muga-muga wae kena
Udin. Iya ngono kuwi. Tapi lah umpamane kowe engko nyanyi kowe engko tak duet nih. Duet karo sitoke. Nyanyi sing tenanan ya. Ini permintaan dari Bapak Haryanto. Oke. Yuk sepotong aja. 3 2 1. Yuk, kok duet. Oke. Duet biar enak nanti duetmu sing enak, aku kan manut. Oke, iya. Bareng-bareng hadir masih bersama Campur Sari Guyon Maton. Kita tampilkan artis selanjutnya untuk Anda. Artis ini kalau memang nanti naik panggung, tolong jangan diapa-apakan. Karena kaget aku. Gimana bapak-bapak ibu-ibu? Yuk. Gimana? Langsung gimana? Langsung kita bunuh sekarang. Oke. Mosok bintang tamu lagi munggah arep dipateni lho. Lah wong aku njeluk apa ki sinden sing apik, Fenomenal liyane yo karek aku tok. Lah wong sindane liyane lho ayu-ayu. Wis mulih kabeh. Lho. Kok wis mulih kabeh? Kok mulih? Takon ning pantai kabeh iki mau. Iki bintang tamune. Adik. Ya, Mas. Agak maju dong, Dik. Oke. Ada maju. Ya. Ya ampun. Oke, lama iki gak jenenge wanita Rainogo ya iki lho. Wanita Rainogo iki lho rumangsa jam siyo. Kalau tak kenal maka tak apa, Dek? Tak kampleng. Sayang. Adek tak kenal maka tak sayang. Tak sayang. Namanya siapa cantik? Iya, sebelumnya saya ucapkan selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Warga masyarakat pundi Mas iki? Mbok Tegal Sari, Tegal Rejo, Tempur Sari, luar biasa Mas. Eneng pari pinggir sumur. Warga masyarakat Tempur Sari muga-muga panjang umur Allahumma. Amin. Enek pari ning tengah sawah. Warga masyarakat Tempur Sari muga-muga pikantuk barokah Allahumma. Amin. Eneng pari pinggir kali. Warga masyarakat Tempur Sari muga-muga pikantuk rezeki Allahumma. Amin. Enek pari dipangan wereng. Wong wedok sak Tempur Sari ayo meteng bareng. Geding aku. Za. Lah senengane dolanan iki. Lah aku sebagai wanita kan ya harga diri. Wanita biasmu. Wanita apa? Lah wong enakmu gombal tok ya kancane roh to. Wanita apa? Mas, iki jabone tak lindungi. Jare pirang-pirang dina iki aku ngrangsemi, Mas. Aku lan ngemiki to, Mas. Lah balene. Rumangsaku asa wong wedok nggo dolanan. Hei, napa? Berarti kita itu. Benar sik. Ora. Masa ya susune tengah. Ya sik. Ah, wis susu kok. Kancane iki duduk susu kok. Apa? Udun. Dadi pindah-pindah rumangsaku. Ya. Wong wedok nggo dolanan nang rumangsaku. Ya. Dek, Sayu. Jenengmu sapa ta, Dek? Nyiliti. Kok gak penak? Kok gak penak. Ojo to, Mas. Bu jenenge Bu Ase. Apa Mbak Novi? Yo kene kan pancen anu viral nyiliti. Nyiliti sinten, Dek? Parianto. Wong ngawur rumah saku. Nyiliti Parianto. Mbak Liti ya? Ya Mbak Liti. Daleme pundi nuwun sewu? Kula nggih sak asli Lumajang. Oh, Lumajang. Lumajang pundi? Piket 0 kula. Piket 0 kuwi ndi to, Pak? Oh iya. Kono gone. Oh, bakal salah jenengan berarti nggih. Nggih, salah. Riyen duren. Oh, Duren terus salah akhirnya pun mboten bakul. lho, lah sakniki bakul napa? Bakul napa? Tak anu tahu nih Mas. Oh, tahu apa? Tahu petis. Oh, tahu petis. Jembatan Gladak. Nggih. Kula teng mriko, Mas. Bakul tahu to mriko. Mboten. Lho, bocah iki susu tak. Lah teng mriko napa? Lah kok jare bakul tahu. Jare bakul tahu. Dhisik ning kono. Nduk, Cahyu, Mas. iki teng daleme Bapak Haryanto. Bapak Haryanto. Kalian Ibu sinten? Ibu Asih. Ibu Asih kali Pak sinten nuwun. Pak Haryanto. Kok pinter Pak Haryanto. Haryanto artine apa, Nduk? Haryanto. Ayo, awakmu sing biasane. Haryanto artine apa, Cahyu? Idoni kabeh. Mungkin aku emosi. Lah kene omonge urung kok jengkrok. Kita ini sudah penasaran mendengar jawaban. Ya penasaran ya sing sabar. Rong dina lho ae dhewe. Nyapa? Nganggur Haryanto. Pokoke saiki hati-hati nek omong. Iya. Perkara omongan iso dadi viral. Mosok Iya, pokoke aja sampe awakmu ngomongi aja. dan apa? Viral, Mas. Langsung tak goblok awakmu ya apa? Dadi ora entuk omong. Iya. Oh, sebab kuwi marai molo ngono lho. Molo. Dadi wong kudu hati-hati. Padahal mbok Mas yo diucapkan dengan guyonan. Ning nek wong ora iso nampa, iso dadi. Ngomong apa mau sing gak entuk?
Iki lho omonge kabeh. Dadi ora entuk ngomong. Lah aku urung nganti ngomong lah awakmu wis ping 17. Lah aku mbok pancing. Rumangsaku kok iso. Adik, iya Mas. apa tadi? Bakulakuah. Kowe iki lho apa? Apa? Asma Kinaryo Joko. Haryanto. Yang pertama yaitu A. Aku teko AC sih. Aku teko AC. Ibu Ibu AC. A akan selalu mendampingi Bapak Haryanto. S. Selalu sigap dalam menjalankan urusan rumah tangga. Insya Allah jadi istri yang solehah. Harus dipertahankan betul-betul oleh Pak Haryanto. Pak Haryanto. Ayo ngomong harus tak tapuk wis enek lho mburi arep harus ayo liyane. Hanya kamu yang cocok menemani Bu Asih. Oh iya. Ri. Rino lan wengi golek duit yo kanggo keluarga. Yan. Yan Yan apa? Ayo Yan. doyan nopo ae. Iya. Sing penting halal. Halal ya. Toh ganjel toh. Noto apa Mas? Noto pikiran ben keluargane iki harmonis. Mas Marta. Andra apa Marta? Marta sapa? Marta. Marai apa? Ganteng akhire Mbak Novidia jatuh cinta. Tak akan melepaskan Mbak Novidia. Oh siap. Akan menjadi suami yang tanggung jawab. Oke. Mbak Novi. No. Ayo no. No, dosmu mana no? Artine Novi lho. No niki lho apa? Nolak. Iya. Wong lanang piroe demi mendapatkan Mas Andra Marta. Oh iya. Vi. Vide apa? Visi dan misi selalu dijalankan agar rumah tangga ini pintere kaya ngono. Karpet. Karono enek panggung karpet ki ditata. Oh iya karpet iki ditata. Son. SOUND. S swara apik lan rapik tergantung piro duwite. Iya. Oleh karena itu, Iya. ya awakmu kudu nanggap son. Iya. Urusan biaya. Kowe genah-genahan karo sing duwe. N. Nerimo ing pandum. D. Jangkrik iki Mas. Nyapa? Ojo akeh-akeh. Lah aku bingung nek Jarene kowe iki wong pinter. Ya pinter sitok-sitok. Oh, padha karo nembang ya, Nduk. Ya nembang. Kowe kan sinden. Sadurunge nembang ya ndongakne. Ayo, nggowo apa awakmu kok iso nganti dadok-dadok ngono. Ngentut ya kowe. Ngentut mesti. Kuwi mersun. Masa mersul. Didongakne temantene. Wah, aku ndongakne. Lah ya aku sing ndongakne. Iya. Muga-muga iso dadi keluarga sing gemari palo jinawi. Mbok kira gemah li palo jimawi Mas aku iku sedekah bumi. Mantene lho. bisa desa Si sakinah mawadah Lah warahmah. ya sadurunge iki gemaripah iki Iya, amin. kayane iki nglumpuk iso Iya. dienggo wong loro. Amin. Iya. Aduh, Sapa to iki dolan? Anake sapa kae dolanan dek? gundul. Dolanan mercon anake sapa kae? Aja dolanan mercon, rumah saku ngene ora ngageti aku. Aku nek krungu swara banter iki wedok wedi. Lah sebab apa? Traumamu sebab apa? Sik sejarahe aku dilairne mbokku ning alam Marco Polo kene aku dhewe. Marco Polo iki lho apa ngono. Alam ngarep. Narcopodo. Marco Kuwi direwangi tenan Mas. Mulane aku nek krungu swara banter ki wedi. Oh. Dhisik mbokku lak meteng to Mas, wis meteng gedhe. Bingung, wis krasa wis buka enek selawe mbokku dhisik iki. Piro? Buka kok selawe. Buka. Umume piro? Buka papat. Lah ya papat, akhire nerabas tengah sawah. Dhisik kan ora nek dokter, eneke dukun bayi. Iya. Akhire mas tekan sawah, lah kok udan deres, bledek lah. Siar. Mbokku kaget, aku metu. Srut tingu. Bledek mak. Dayar. Aku mlebu mak serut lho, mlebune saking kagete bledok. Dayar.
metu. Bledek daya mlebu metu akhirnya mbokku jahitan 15 Mas. Lho aku mergo mlebu. Apa mungkin kok jahitan 15? Lho saking kagete lho, Mbak. Iya, Dek, Cahyu. Coba bakul pentol. Nembang ya, Dek? Nembang, Mas. Nembang. Iya, sing kepenak ya. Apa iso nembang? Iso lho piye to lek kene iki rajane. Lah masamu sinden-sinden saiki sing viral Silpi Niken Salindri. Dhisik kabeh iki sing gedhekne sapa? Awakmu to. Wong tuane. Lah Mas teh sing iso nyanyi kan kowe. Ya iso to, Mas. Oh, gurune awakmu. Ya iya to. Nadanya mayor. Yo. Ya ini iki pancen bakul es akeh, Mas. Iya, ora masalah lah. Ora masalah. Ketimbang tak pisui kok viral. Ora apa-apa engko iso berangkat kaji. Jaluk. Kok jaluk? Ada nih, Mas. Wong Es, Pak. Kok kowe iki lho Mas nyanyi lho ning ganggu lho, Mas. Lah iki mosok nada diri totet-totet. Maso iringane nadane apa? Lah nek ngono lah jenenge awake dhewe iki fokus. Itu tetap bisa. Lah konsentrasi ku buyar kuwi antarane es krim apa roti goreng. Aku bingung, Mas. Lah awakmu ra ndonga sik kok. Dongane Ya bismillah sik, ben lancar. Ngono. Wong arep nyanyi kuwi dadine sing penak. Ndonga sik ditatahno atine. Iya, Mas. Pikirane ditata. Iya. Mau nyanyi garek muni makter, garek omong bengok ya selesai jane awak. Yo pancen yo wong beda-beda to, Mas. Harus duwe fokus dadine. Fokus untuk apa yang akan kita nyanyikan, nadanya apa. Iya, Mas. Wong sembarang. Kupinge barang. Ya kupinge ra tak ditata, kupinge ditata. Nyanyi dhewe kan. Nyapa to kan Wong arep nyanyi ganggu wae. Iki to. Oh iya. Lihat. Mbok yo dikek kesempatan kene iki arep ditimbali Pak Haryanto iki arep nembang sing kepenak kok malah Masalah selengkem lho. Lah iya. Omong ae. Wis ngomong ae awakmu. Lah lambemu kuwi aku. Awakmu dhewe ngono sing ngono. Aku kurang ngelingno kene awakmu malah Aku lho sampe mbok seneni aku ya, Lek. Iya. Lah aku mau yo mbok seneni to. Awakmu nesu karo aku apa karo kono? Iya. Lho, iya nesune karo awakmu. Ya awakmu barang kuwi. Wong aku lho wis meneng. Aku lah meneng ya, Lek, mau ket mau ya, Lek. Menang sampean menang kok. Lah, aku lho meneng. Lho padahal dhek dhewe lho kok iso ngarani kancane adine iki. Aku lho meneng tem ket Aku mau. wis meneng. Ndek mau. Telek. Piye to? Piye to, Mbak? Lah kok malah padu ning kono rumah sak ya sampean iki lak ya wong Jawa to, Mas. Iya. Wong Jawa. Nek wong nembang kuwi kudu dihormati. Sopan santun Agemane bangsa. Bener. Takoni tenan, takoni. Nuwun sewu. Monggo. Sopan santun agemane bangsa. Nggih. Ya iki lho. Sopan iki ngene iki. Contonen iki Mas. Sopan. Nuwun sewu. Monggo. Met sewu ya. Monggo. Sopan santun agemane bangsa. Iya. Nuwun sewu. Monggo, Mas. Nuwun sewu. Sopan santun agemane bangsa. Wong kene kok sopan-sopan ya. Iya. Nyuwun sewu. Ini nyapa? Kowe nyapa? Hah? Tak suwai ra itu. Lah kurang sopan piye? Kurang sopan piye to? Maksudnya ki aja ngono kuwi. Lah kudune Aku nek nembang damping ngono ben ketok aku ki nyanyi iki luwih kepenak. nyanyi. Garek ndampingi tok lho. Jaluk piye kowe? Oh. Golek panganan sak cokotan kok direwangi. Ayo. Oh. Kok nek aku meteng. Masalahe kowe iki ora iso lho masalahe. Piye to? Kowe tau ndelok penyanyi apa ora? Urung. Ben ketok wibawa. Heeh. Iki penyanyi ki junjungan. Oh, iya. Ben harga dirine ki. Ya. Oh, kita harus kalau kamu nyanyi harus Junjung. kita harus Junjung cale. Mas. Ojo. Hei. Nyapa? dari junjungan wis tak junjung. Wis ora usah bikin to. Tak nyanyi dhewe. Ombak gede. Aku wedi. Betul ya. Ombak gede tak seberang. Brangi. Sing wani sapa aku ora iso nglangi kok. Loh, lagune iki ngono kuwi. Ombak gede tak seberangi rondo enom tak openi rondo tuwek enak ini pateni
kok kaya mengkono. Iki yen tak sawang-sawang tak demo sik. Lho. Iki rambutan apa bathok? Yen ana raja-raja ning jaman tak jenengno bathok dadu. Tok tok. Nyapo. Iki kok enek sinden dasi diklonthok. Sok rejar-jare jaman ora tak jenakne apa-apa. Kowe ya kudune jenenge apa? Jenakne apa lah kene kaya sinden diklonthok ndase. Lah kowe nyanyi ora genah belas ae. Mbok nyanyi kowe genah kaya slentem kaya aku Nyanyi iki. apa? Penak. Ya penak to nadane. Coba sini. Kene lho wis latihan dino. Lagu apa, Mas? Dasmu iso penceng. Dase sapa iki? Iso penceng. Iki nek gak gara-gara dalan minggak-minggok ora. Iki ning omah mau apik, Mas. Perkara. Lah kowe aku natap. kowe apa enek? Aku delok piro ae, Mas. Aku curiga Indonesia kalah gara-gara iki, Pak. Ketoke. Wis tukul kowe wasit bareng ya. Wasit bareng nih, wis tukul rambutmu. Dulurku. Dulurmu. Nadane. Ayo to. Oh, ala iya ya. Nada ketiga. Lah kowe ora ngomong lah ngene tok aku ya ora ngerti. Suara telu. Suara 1, suara 2, suara 3. Oke. Barane telu. Iya ya. He. Ora kuwi. Hei! Lah kok iso ngongkon aku. Aku sing siji, aku marai awakmu. Paduan suara ini lho. Homba. Ayo. Homba gede. Tak idoni we. Tenan tak idoni. Jare telu. Lah kowe lho kowe nadane lho. Hei. Nah, Sewu. Sewu. Telu. Sewu tok. iso sewu telu. Urung sesek. Ini lho, se. Di mbok nade. Wes. Rilir. Sewu kutha wis tak liwati. Sewu ati tak takoni. Lho, nadamu lho nek ndi? Iki lho Mas sing gara iki. Soak lho. Sawak sawal leru. Ketok kleru terus. Enek wong nembang apik-apik. Aku tetep bener, Mas. Iya. Kon Sendi. Kibote mana? Boten mandek siji. Gitar. Ojo anu, lereno. Ayo. Sewu kutha wis tak liwati. Enak. Apik. Sewu ati tak takoni. Oh, lah base iku lho, Mas. Lah kok guyon nek karo pinggire iki. Oh, koclok. Awakmu nyambut gawe tenanan apa ora kowe iki? Pare dudu janganan. Nyambut gawe dudu janganan. Dolanan. Dolanan. Ayo, wis menang. Menang. Nggih apa? Bahasa menang. Nggih apa? Tindingane apa? Drum. Drum nadane apa to? Manut nek drum iki mesti pas. Iya. Sewu kutha wis tak liwati. Sewu ati tak takoni. Kok padha ae? Wong cangkemmu lho sing kleru. Aku Mas. Lah ya tangmu dhewe. Nanging kabeh padha ra ngerteni. Lungamu ning ngendi? Men kae suara apa? Kena suarane motor. Ayo nonton. Ayo mlayu. Montore mlaku. Asik. Ora ngerti reja-rejane jaman. Hei, kowe golek apa? Rene. Golek ya apa? Kowe rene iki ceritane jalukane Pak Haryanto iki lho cah. Ora omong golek ya apa? Kowe ngerti apa ora? Apa? Iki betake apa pesta iki pesta apa? Pesta pernikahan. Pernikahan. Ya. Serehne awake dhewe ceritane Heeh. kon budal omahe Pak Haryanto. Ya. Diceritane mulai teko omah budal rene. Melokne Pak Haryanto ora? Melu Mas. Ya, salaman sik. Yuk. Yuk, budal kene omahe Pak Haryanto. Yuk.
dalane angel. Ono apa, Kang? Dalane kok minggok-minggok. Lah dalah. Yen mangkono. Minggok apa to ki rene? Iki ceritane Dramane. Oh, dramane ngono iso. aduh, dalane minggok-minggok. Aku bakal mencolot. Iki jenenge percil karo adik-adikku kabeh bakal mencolot. Waduh, hati-hati yo, Kang. Tom, Yo, Kang. mudhuno le. Yo, aku tak mudhun. Jurange jero. Wis. Aku wis teko. Kowe melu apa ora? Aku melu. Nyusulo. Tenono. Mudhuno. Den. Aja omong ae tak antem slop kowe. Ndak mudhun. Jero apa ora? Ora. Lah kok malah ceblok sapi cenge wong. Aja maju. Untungnya aku dhisik latihan. Iki ceritane kaya Budal, budal, ayo. wis. Lho, ana apa nek, Kang? Enek kali iso jerone kaya ngene. Jane omahe Pak Haryanto ki ndi to ya? Iki lir Perjalanan. Rumah saku dalane kok elek kabeh. Enek kali dawane kaya ngene jembatane mung sitok. Piye? Jembatane mung siji pring dawane sak mil. Lho. Cekelono. Oke. Hah, Tak cekeli. gendanan aku, Kang. Tak cekeli. Nah. Awas, awas, awas. Hati-hati, hati-hati. Ayo. Nyapa? Jembatane ilang. Aku kari, Cuk. Melo burimu pasang. Lali aku lari kaya. Cekelono, cekelono. Yo, Aku iki wedi ora iso renang Ndi? lho. Aja guyon lho. Aja dolanan nyawa lho. Nek sampe aku jemplung, enek bajul entek dasku. ya. Ah. Awas, ah. Mandek aman. Yo, Pitane ceblok. awake dhewe dimendang teko nggone. Siapa? Budal, Budal. Waduh. Lah kok akeh pring. Iki pring tok. Bet. Iki. Bet. Nyapa aku mau melu. Kowe kene tonggo. Badoh lho. Karo dulure kudune yo sambang. Iki papringan tok. Eri tok. Aduh. Semak-semak. Arite, nggo sitok. Iya, Nggo iya. siji tok. Nyo, Loh, tukul nek. Cepet men to ya. ya. Oke, kancane aku deh. Oh lali. Hei. Sik to. Mosok cedak to yo uncale kaya ngene lho. Ya gini. Ya membahayakan nyawaku. Ya, gini. Awakmu kan tangkes to. Ya. Masa mbok jabutnya. Kok mancepe sithik to. Ayo. Alah. Iki durung bongkal to, sik kedol. Wis tau kok. Ungalen sik. Ayo mlebu. Diungkal. Ora tedas yo. Alah wis tau. Alah kesuwen. Loh, Suwek kabeh kan. yen mangkono Ya. iki ana ing daleme Bapak Haryanto. Otok. Tanya apa? Ayo wis dodok. Wis dodok rumah saku. Tok. Tok. Alah, malah adan. Iki akyar. Awakmu notok yo ngono. Pak
Pak Rianto. Kula ingkang suwan Pak Rianto. Oh, monggo masuk Mas, masuk, masuk. Oh iya. Lah kowe dhewe Dadi apa? Ya aku wis dikelapani. Iki Pak Haryanto berserta. Habis ini, iki ditekane sik sinden-sindene. Oke. Sinden-sindene kon metu sik kabeh. Lah engko Pak Haryanto kalian Mbak Manten, Mas Manten aturan naik panggung. Lah kok malah ning jaba. Masuk, masuk, masuk. Oke. Nggih. Lali. MC Nono sindene ben mlebu. Iya. Para sinden. Para tamtama. Mahito, hito. Yen mangkono Para sinden-sinden ditotot. Yo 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 yo. Para sinden-sinden uga ana pengumuman apa? sing kagungan mobil Grand Max plat B. Kula aturi disade mawon. Dipindah. Monggo bapak-bapak ibu-ibu ingkang kagungan mobil Grand Max warna putih plat B katuran dipindah. Oi, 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 oi. Iki ana ing Tegal Sari. Kabeh sinden wis padha metu yo. Sampun. Godhong gedang, godhong pariyo. Nek wis madang ayo padha golek rejeki. Oh ngono. Nggih. Godhong waru bolong-bolong yo. Bocah ayu kok bolong-bolong. Moblong. Godhong waru bolong tengah yo. Bocah ayu kok rasa boma. Sopo yo? Aku. Sindene kon jejer kene yo. Injih bose. Sinden padha jejer. Jejer kok. Jejer. Ana ing ngarep. Dayo. Ayo bose. Dijajal joget yo. Injih bose. Dindek yo. Au. Jajal joget sindene iso ora dayo. Dicobi setunggal-setunggal. Kabeh bareng. Bareng-bareng napa saged? Saiso yun. Alon-alon ku mesti iso. Injih Iki bose. dicok jajal sak sepote ora apa-apa yo. Ngaten. Ya. Ayo cah bagus. Joget bareng yo. Yo. Ya bener. Hey. Pas. Dayo. Dawuh bose. Jajal mulai kono yun selindro ae yun kok Sing kono pundi? dhewe. Sing mriko. Kono Lah niki kok wonten sinden dereng dados bose. ndi Kok gowedi. kowe rong tau didoni. Kuwi ya termasuk Kuwi anggota sindene dhewe. Dijajal siji-siji. Membiat ayo Dek Cahayu. Membiat mayone
enek punuke. Sinden po. Kuwi ngono sinden limusin. Sapi. Golek sing gedhi-gedhi. Nggih, Bos. Bene bantet handole mobil iso antep. Kuwi tegese sing Geser yon. sebelahe, Bos. Suarane nduk iki engko lak ra iso Dihukum, Bos. ngombe aqua sak gelas. Sing ra iso. Pokoke tak cipika-cipiki. Masa kok cipika-cipiki? Tak hukum. Suarane Yo enak koyo ho ho ho. Ye. Oper, Bos. Oper nomor 3, Duk. gendeng belam biangan Oper nomor 4. Oper sebelahe. nyeram biai Oper nomor 6. Oper sebelahe. Oper sampean, Mbak. Ya. Maju. Be. Oh. Oper. Masa Bu? Lagi. Lagi. nyapol masa nesu iki akeh lho iki Sampean. lha kudune belambiangan lengkap lah kok behok matamu ya Sampean wis dikei kesempatan. Lah kok iso nesu ki nyapa? ya tapi sing lengkap kesempatan iku kok be Manfaatkan kesempatan itu sebaik-baiknya. Mas ngomong be. Loh. oh patek ya Wah. Apa kowe? Apa mudeng wis apa? situ kak aku nungguin ya Lah. Dintek niki mau mantem kembang. Gue tunjukin ini guyon maton gue tunjukin Aku sedih. Joget yang sekar gending ngajak ini kita foto dulu. Bebas ya? Bebas. 1, 2, 3. Siap. Benar, sini dulu. Niki Pak Arianto, terima kasih sudah mengundang kami wonten mriki lah. Kalau emang sudah naik panggung itu emang biasa kita di mana-mana seperti ini Bapak. Kalau sudah naik panggung itu ada 3 persyaratan. Syarat pertama Bapak sama Ibu harus apa Mbak? Nyanyi, Pak. Nyanyi. Nggih. Kaget mboten, Pak, nyanyi? Lah mboten nyanyi. Mboten. Syarat kedua. Syarat Yang kedua, kedua. Pak, nggih. Niku wonten mboten nyanyi. Syarat kedua itu adalah joget. Joget, Pak. Nggih. Ribut, Pak Arianto. Boten Ya, nyaget, nyanyi, nggih. joget. Ibu boten saged. Kalau emang 1, 2 nggak bisa, syarat ketiga itu mohon maaf banget. Apa Nggih. Kakak? Syarat ketiga nyawer man, Pak. Ribut, Bapak. Sampai Boten saged.
Ibu mboten saged? Soalnya- Atau mungkin syarat keempat? Keempat apa? Keempat apa? Apa itu? Tetap nyawer, Bapak. Sampai guru nyawer. Soalnya kalau Mas- nyanyi sama joget itu nanti capek. Mas mantan sama Mbak mantan minta lagu apa? Monggo, Mas. Siapa nyanyi? Mas Boleh Andra. nyanyi. Mau Atau duet mungkin- sama Mbak Novi? Atau Bang mungkin Novi? semuanya. Oh, Bapak, duet. Bapak. Oh, Bapak mau Mari. duet? Bapak. Hari Bapak. nyanyi, Pak. Nyanyi. Wah, ini permintaan dari Mas Andra, Pak. Siap. Bapak Arianto mungkin mau nyanyi nopo Nyanyi duet. apa? Lagunya apa? Manut, kali kulon. Wakil. Oh, kalau wakil biasanya gimana? Kalau wakil biasanya 500 Pak wakil. Kalau nyanyi sendiri 1 juta. Mana Pak? Malah larang. Iya wes, lagunya apa Pak? Lagunya apa Pak? Jogetnya. Lagunya apa? Permintaan lagu apa? Monggo lagu lagu ini. yang sekarang apa napa Request jauh? napa? Lamunan, Mas Andra. lamunan nggih. Ibu Lamunan. Bu Asih. Yuk, Cok. Lamunan, joget nggih. Lamboten jaket kita denda ya Mas. Denda, Mas. Siap. Asik. Langsung aja Pak. Langsung aja dibayar dendanya. Suwi gitu denda. Lamunan, matur nuwun. Yuk, bareng-bareng masih bersama Guyon Maton. Joget Barianto. Yes. Joget sama